Sampun malih ta ingkang kula sawetahipun adyan jenthik mangsa cekapa. Ndara. Ndara. Gedhe ndi sira lawan jagat? Samudra lan gunungipun sayekti wis bisa kawengkuing jeneng ulun. Dalan kang prayoga bisane tumuli sira gamblang. Kalawan apa ingkang sira upadi manjinga ana guwa garba ulun metuwa talingan ulun ingkang sisih kering. Hare sang mayoki sawusnya samati mungging patrapaan mustangun ningali wijiling sasangka saking rahning mukir parancal sira alona ngandika ngeningake Panta Indriya Sang Werkudara jejak pratala manjing guwa garba jemegluk suarane kaya dene hamyak cahya kang wening angungkap wiwaraning pepeteng Sang Werkudara wis bangkit manjing jero guwa garpaning Sang Rudi Bathara padha sakala eling marang panembahe Om awegenam astu mugi rahayu sagung dumadi. Om awegenam astu mugi rahayu sagung dumadi. Om awegenam astu mugi rahayu sagung dumadi. Ayem tentrem dendem jroning das Sang Werkudara. Tupi wis kaswadan luksmeng jero guwa garpane Sang Marbutingrat Anenggih Bathara Dewa Rudi. Sakedap hebat andulu, sakedap tumlawung. Nyumerpi pinten-pinten kawontenan ingkang dat andu para ingkang salamanipun dumados ketemben menika dipun semerpi. Lon-lonan aturipun Sang Werkudara kunjuk Sang Rudi Bathara. Pukulun apa Werkudara? Kula menika gesang wonten pundi? Utapmu kang mangkono nggunakake tandha yekti apa? Kula nyumerpi papan jembareng langut ingkang tanpa tepi. Padang tanpa wayangan.
padhang hanela ingkang boten kenging dayaning surya. Lan kula boten ngertos kiblat ler kidul wetan kilening pernah ngandhap mewah nginggil ngarsa tuwin bungkur. Menapa dene kula rumaos saged angucap taksih saged andulu trawata pamireng kula. Nanging menapa to sababipun dene kula mboten saged nyumerpi dhateng badan kula piyambak. Kula menika gesang wonten alam menapa pukulun. Werkudara, Werkudara. Ana papan jembar nglangut tanpa tepi. Padhang narawangan nanging ora entuk dayaning surya. Kang namung swasana dendem, ayem, tentrem. Yaiku ingkang sinebut ing loka baka. Loka tegese alam, baka tegese langgeng. Ya ing kono ingkang sinebut ing alam jati, ya ing alam langgeng. Rasamu kang ngungun disababake bisa nyumurupi gumelar ingkang kaduring netra nanging apa to sababe? Sira bisa rumangsa ngucap andulu sarta miyarsakake wadine ora bisa nyawang marang awakmu dhewe. Ya kang mangkune ku sinebut jagat laknyana. Yaiku ingkang sinebut ing jagat laknyana tegese sira urip ana jagating pati upama sira ngrumangsani mati nanging isih urip. Yaiku ingkang sinebut ing jagat laknyana. Nggih. Mekaten ageng manah kula tanpa upami. Kula tingali sarana cetha sarta ngegla. Kula nymerpi urup setunggal nanging cahyanipun 8. Kula nymerpi urup setunggal nanging cahyanipun 8. Menika daya menapa mewah satunggaling menapa pukulun. Ya. Urup siji cahya 8 mau kena disebut Pancamaya. Ponto sing dikarepake kene dudu cacah 5 nanging maneka warna. Dene cahya 8 mau cahya dayaning urip ya lahir ya batin. Yaiku siji cahyaning surya, loro cahyaning Candra, kaping 3 cahyaning Kartika, kaping 4 cahyaning Mendung,
kaping 5 cahyaning bumi, kaping 6 cahyaning geni lan kaping 8 cahyaning angin. Bondo jagat 8 cacahe, sayekting kono ingkang bisa nemtokake rumagang tumitaing sagung dumadi. Mungguh katri cahya yaiku ingkang sinebut cahyaning surya Candra Kartika. Dayane wis wujud gumilang bakal ambabar wijining manungsa. Bakal ambabar alusing manungsa. Ewadene dayaning 4 perkara ya cahya 4 perkara, cahayaning bumi, geni, banyu lan angin. Kuwi bakal mujudake kawadhakaning manungsa. Pepitu kang wis padha nyawiji kang mangkono sinebut wahyu nungkat gaib. Nungkat iku tegese wiji, gaib iku samar. Wijining manungsa kang maksih kinandhut ana jero guwa garba sadurunge dilairake maksih samar nggone padha ngarani sipate jalu apa pawestri. Pukulun apa ngger? Ulun merpi kados kekantaning Pratima Gading. Menika menapa kawulana yaiku sejatining sira. Yaiku sejatining sira. Sira ing kene ndak karepake kabeh bebrananing sagung dumadi. Nadyan iku durung gumelar kang sarta durung dumadi, nanging wis bisa urip. Urip ora kena daya 8 perkara, nanging uriping pramana. Dene munggo uriping pramana mono sayekti kasurung dening dayaning Sang Hyang Suksma. Sang Hyang Suksma kang bisa mbabar dayaning pramana wekasan manjing marang manungsane temah dadi urip. Mula sanadyan Sang Hyang Suksma ora bisa kadulu nanging wis bisa karasakake. Nadyan rawa birawa manungsa bisa drebe karusan bisa anjunjung gunung, nanging kuncatan Sang Hyang Suksma sayekti ngalumpruk tan kerkat tan daya tan sedya. Wekasan ya ing kono ingkang nganti alam antaka. Kula nymerpi wonten cahya sekawan warni, cahya langking, cahya rekta, cahya jenar, cahya sita. Yo cahya 4 perkara mau dumadi saka hawa 4 perkara, yaiku ingkang abang panyurunging kanepson, ingkang ireng panyurunging kasantosan nanging duwe watak brenggeh, ingkang kuning
panyurunging pepenginan nanging derbe watak jahil. Ingkang putih pandhedhering watak sudi. Tetelu cahya abang ireng lan kuning mau tansah angrubeda marang lakuning cahya kang putih. Cahya putih kang ijen tanpa ruang. Yen kurang cetek sarta mantep. Ora kuwawa merangi saliring panggoda telung prakara, cahya putih mau gampang dikalahake nanging yen to cahya putih mau ngadeki jejeg adhedhasar adil. Tetelu kang padha ngrubeda mau bisa kentas kabrasta dening dayaning cahya kasukten. Mlekaten paparenga kula mapan ing mriki slamenipun. Mboten wurung mlayu kula wangsul ing alam kewadagan. Badhe kebak ing penandang. Kantenan menawi kula wonten niki sampun sepen pinten-pinten penandang. Lho, Dara iku dudu lekasing satriya tama ing atase satriya mono kudu weruh marang kewajibaning kasatriyan. Nggonira ulun lilani manjing ana gua garba sayekti. Amung ulun parengake angungak. Durung ulun parengake mapaning kuno. Ngentenono wasisaning mangsa kala. Aja ngelak mangsa sarta nggih Gewanti. Mbor kaki midila saka gua garba. Purun boten purun kula kedah ngraosaken penandang. Cermapan kudu mangkono darmaning titah kudu makarti adhasar kadiwasan kang ana ing dheweke. Sira sawijining satriya yen to datal ngawuri kawajibaning kasatriyan jeneng nista araning satriya. Kulup ing pangrasa tanpa gawe yen sira kulup kesuwen ana ngabiyantara ulun tumuli bali marang praja wis kelakon bali marang praja tulung ana gurumu Pandhita Druna kang mengko bakal lampus diri nyemplung segara. Iya, namung pangestu paduka pukulan ingkang kula suwun. Dara sesantiku hayu hayu rahayu lulus raharja lakumu. Rasa madangi jagat to mungop
mungo paneng saputa ing bukir marababa bang sumirat keneng soroting surya mekolan gunung